Dimas Werkudara. Mbarep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan. Ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cadek gleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana barep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana. Jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo, wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo. Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe. Tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Mangan deram mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestu ku tamanana Bagong. Kula pundhe engko jiman mari pandayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkara kula niku nek krungu pangendikaning Darandara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh alus lembah manah anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kanthi harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponongan Bagong padha rajo sak praptamu. Ponongan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong. Nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Keparang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengati pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten.
ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun, biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe? Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dulu nganu wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk isir kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksudnya biar bangun kayangan ki maksudnya piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujo wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir lojinawi gemah ripakarta tata turaharja. Panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta, kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata, cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoknya dina di utawa tahun-tahun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng arep pendopo nika wae sing sebo meng kula kare gareng kare Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katen teman, wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu matsinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika, nganggo dalil-dalil barang.
Iya. Ngengke, bapak sana kira ngiyai. Oh iya. Ngenten iku oke banget pokoknya. Ah intine terakhir bapak nih balik kali kulo Bagong nyedak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok ming kowe terus Petruk sajae kaya gelon iku ora digunake ya ora apa-apa Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong Sewana pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawe neneling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyakti marang para masyarakat. Mula kowe matur marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang payung motho. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya. Akarang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus. Kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh la mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong irung mati bapak wis teko. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit. Bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani.
ora komeng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing ape niku kumpule. Kumpule niku sing ape. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Seripayu apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya ten riku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Men disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, kali Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendhalipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel. Yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan ndodok, nang pinggir omah ndodok. Ana daya barang ndodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, pranun mampunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindak kowe kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen tok ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen tok Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa ta sing ora prasa ngrawuh Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi mung menungso lumrah, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungso. Mula ora. Ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tegesipo isih kesandingan tata lair. Wong kang isih sandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budhal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, kelawan Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ana rasa kuwatir penggalin pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungso, kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budhal nang Karang Kadempel. Ning ditanjeh kesik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu, Pustaka Jamus Lima Sada, Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, Werkudara. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Oh,
Dados sangrek naning bawana ya setu kang walang ati. Ya setu kang kudu kering pong. Ya setu kang enes ing tias ing pong. Nampet pasang Kalimantan Benjun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak. Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar iki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayuh wujuding tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu, napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka Jamus Klimasada tumbak karo welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula ning Semar niku ora kepengin gayuh pustaka Jamus Klimasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ngene napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon praga duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar, pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakke. Bagong sabar ndhisik. Ah, wis ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan men. Nek ana sing arani Semar tumindak elek. Mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, Pak, kowe dikira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene. Mengke nek Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kaya aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus yang dimatrita ajeng mangparinge mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandake Semar kedunungan wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning
ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak priatin. Tundone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawi bawa bapak ya tetep dadi abdi ora mundak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhakke? Ora ana sing ngendhakke aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu. Sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngenten mawon kula mbak kok kian omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih, bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nengene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono?" Aku dhewe sing ning Amarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sabes mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglengloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio? Saniki raine ireng matane mletris. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora gola. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak apa anane. Kados pun dilelampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meh meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku Arjuna, kula wonten paring adawuh. Ayo, pelupun kakang metu jaba, Yai.
Werkudara. Nggih. Malah dadi ora karu-karuan kahanane. Kembar kula wonten timbalan. Tanpa tinimbalan tumuri maju nggonmu ngabiyantara. Ana apa sedewa, Kakang Prabu? Kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten preso dateng lampah ingkang kelampah. Pun Kakang sumurup kedadian apa, Yayi? Kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndarawati menika mboten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caos dipriksa sapengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga tumbak Korowelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalendra nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun tan prabeda kadidene jalma wantah apa mengkono Dimas inggih wah cetha yen to diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin nanging pun Kakang kuwatir Kakang Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Kakang Prabu Ndarawati piye Dimas aku percaya karo panakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku Dimas Werkudara mangsa boronga ya ngestake dawuh kembar kula wonten timbalan pun Kakang bakal tata-tata lumarap pun ing Karang Kadempel nanging budhal kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa purna gatining maranggilan sanata asu kundur ngedaton jelok saking dampar kita nuwun pamit gambaran gading kadherekaken sanggyaning Perumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sampun ngampil upacaraning Prabun gawe tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau pari purna sang nata arsami Okay.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken ti wikramanira kang kumitraning asta. Bangung kang kumitraning asta aning asta. Oh, Setyaki, boten timbalan. Kaget kowe tak timbali. Gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi, Gora Bu. Kepareng miji dhateng ingkang rayi pun Setyaki kepareng kula cumadung dawuh. Kowe tak kandhani ya Yayi. Dhi. Iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta. Diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji. Mekaten. Nanging durung rampung nggone padha rembugan. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sawane pono kawan Bagong yang pengen ngampil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi itu tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat Klimasada kasinggihan mekaten. Bakal kinarya srana Kakang Semar nggone mbangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk, aku kurang matuk. Lho kuwatir ing atiku yen Kakang Semar duwe gegayuhan liyane mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur kaliyan Yai Darmaji yen to aku ora cocok kalian pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese. Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal Tata Krama kelawan Nata ing Ndorowati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to Nata Ndorowati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong oyaken nggih. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten ora Bu iya. Menawi Bagong berguguk utawa watun. Tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki. Tak paring ngumpul bawa sesa. Ing upama mbok piloro aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing gete. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Mangusa muyung ambrengeng kadikaronaning kaswase dosang Kuntawastratmaja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang. Oh wonten dawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Gatotkaca. Wonten dhawuh Rama Kyai miji dhateng ingkang putra pun Antarja. Ana apa Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antasena, wonten timbalan, wonten timbalan. Ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne kene bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane oleh kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Ah, terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki
kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong kuwi ponokawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le. Cah bagus. Bagong Ayomono yen Setyaki arep mulasara karo Bagong, kowe tak paringi purbawasesa. Pamanmu garba ruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh. Sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangkat to, kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Ditekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat lima sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak iki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati iki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ora nanggono magawe gelar ira wangwang oh Darah Setyaki? Yo. Kok tiba-tiba mak berduduk? Berduduk apa nih? Sampean ini lho. Kondur teko mak berdengus. Kaget ya kulo. Bagong. Non. Waredi. Wangsul. Bali ngopo. Ampun nyaketan kena rakyat untuk angkutan. Malah ratakan ngomah kulo. Aku tak takon karo kowe Bali ar ngopo. Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora blok kok takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, leboke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e.
Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton. Matur karo Kanjeng Kakang Prabu Durawati nek kowe arep bali ning Karangkademel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Durawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora usah dadakon salah-salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu, nesune karo Kakang Prabu Durawati. Mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Kakang Prabu Durawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh, Semar karo Kresna digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Kowe ora Bundurwati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan, dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, darang bungi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, oke, wis ben modar nang kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu nang cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon arep mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu nang cangkuku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malangkerik. Malangkerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing ning aku pidak menungso. Ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Monggo cacing ki ora ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mlara e masuk angin tak goleke tamba. Suntik tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedi yen diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara aku, ora manut terus diaki gene margane patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Sikur keneng terus aku. Nah, semua tak tendang ayo meng sikil sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput sencaki bungae ngantem arah aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Jalur tak ajar, jalur tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano ning kono. Nek kowe areng ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki.
Bekas copet e. Nggere sendok copetan lek ku mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo Hoyan. Kowe ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajembel wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Iya. Iya nunggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar sencake mriki ketemu Lin Mas. Modar kula jan. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kok iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Emat ke bakso eh. Wah, wis akhirnya pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekam. Itu jatahmu. Kok tak ngono weh, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindu-lindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wes mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho, kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kang ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem lupet cupet lupet cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencaki iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus? Ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ra tak ewangi. Serius? Lho tenan, malah ora mung aku Kakang Garoso Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Iki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ileng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis ki ora usah wedi. Ki saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek Mak Sri Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku ki tuwae, Mas. Arpa sampean ki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyan kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Enten kene. Kira-kira Mak Sri Setyaki ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora. Malah meng pipi e. Meng pipi ki ra apa-apa. Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tak antenane kene. Wah, gleleng ya aku arep sumbar. Tak medhene nggih. Iya. Malah kerik. Ra apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah, ngatur banget ora. Sencake tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku Ndara Antarsena, Ndara Garwaca, Ndara Antarjo. Ndara Sencaki diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kae. Niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa?
Oh, kaya apa? Iki apa nang irung barang? Ngosek-ngosek ndara sencaki kok kaya latihan gestrek. Mandek nang kene, mandek kesel. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manuto karo aku, Anggir Antasena. Hooh, Mak Cilik. Anggir karo kanca. Iye, Paman. Anggir Antarja. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong. Badhe kula rampungi. Yo dilampungi. Rampungi Gong, ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho kaya kowe mau wis tak ajar mau saiki mambu keri mau saiki wah jan rada mundur le mayang temblekan yen ngono kowe wani harus diaki sing tak wedeni awakmu ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Estiyaki gereh marganing patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, Nggir, apa Mak Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gil. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae, Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godha wesi kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Si Dora. Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tautate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong, aku ora trimo. Semono kok Kakang Garo Kakang Antarja ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong, nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki mergani patimu. Bodoh jeneng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu kowe. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu ngono kok nesu ora. Nek sampean arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali Koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo, bodoh.
beres pisan. Lah iya. Jane beres kowe gendang bali ana apa ndoro bapakmu ora usah adul-adul ya gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garojo Kakang Antarjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak karo welang payung tunggul naga. Kali pustaka jamu jimat lima sodo ndoro lah terus piye wah kula dhewe ya ora iso mikir Mbak Koro Welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu go kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi berani lho iya kok iso detekan kene lho ning ora memper mergo kuwi tak kandhani go pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing digdaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasane dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken diwikramanira ong kang mitran ning asta aneng asta ong Arjuna wonten paring adab ora mati nduga mono. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan laku ning Bagong. Lri. Arjuna, kula wonten maring adaw. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Kawu Prabu. Aku tak munggah ning kayiwangan bareng Paduka. Aku tak nyuwun pirsa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang semaniki mau pancen lahir batin nembakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggali Kakang Nayantaka? Ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mangkaten kok Prabu lajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggulana ning kene. Mengko sawise aku entuk pangandikaning Wang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan sira Yai Arjuna. Kok Prabu sembah kula ingkang nderekaken jeneng karo Paduka. Iya, Yai Janaka.
aduh jawata gung kang amur po bumi tuki among cipta pukulun ong tanono liwan kaeksi milo katur ka domane
prasasat rageng pulun kang sumembah mung gweng pratanto prabu miyang kagungan to sing sem ong sasat sampun prapti katonas to pukulun la tenoropati Rama dewaning sun ing Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Ah perkencong warudoyong pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe mun api di mila kawenas kayiwangan mboten kartos padatan satemah karya geger sangganing para Durandara menika mboten panglingkat disowanipun Kresna ingkang abiyantara ning ngarsanipun ingkang rayi Kakang. Ah nggih. Menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadhag. Tumuli katimbalana di menapa pigatosipun Kakang Rudha kasinggihan kasekicak nulenggah. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi. Kresna padha kanthi harjo saprapta kita nggih. Tansah ngeneng kawidadan niring sami kula sowan kula pukulun. Kemarang kula ngaturaken sembah sumengga ing pangabekti kula kunjuk. Nyaya Kresna ulun lompo. Akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ning kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara? Mongko tanpa tinimbalan pukulun. Ing sepisan kemarang ngaturaken sembah, sumengga ing pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Namung kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka tetiga negari Ngamarta, tumbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kinarya sarat anggenipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pulun. Kuwatos ing manahipun ingkang putra ing Darawati ingkang mayahipun Kresna. Tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sak mangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun kayiwangan srana anggenipun badhe mbangun kayangan menika menapa mboten nami ngasoraken dhateng asma paduka pukulun wonten ing dungkap ing ngangka kalih pukulun Kakang Semar menika nadyan titising sanggiwange semaya menika tasih kadang werdanipun pukulun manik maya ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadhag tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wewatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakerti ing mboten kirang prayogi duh pukulun menapa mboten damel banger bacen asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata. Mlenging saking menika pukulun kula nyuwun dhateng paduka Hyang Adi pukulun. Keparenga anggenaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika pukulun. Lenglenging driya mangu-mangu. Mangunggung ganduan limang lirlena tanpa. Lirlena tanpa kanen
yang tanto loso. Amangku sang Dyahutama Nalindra, Nalindra muda wuwuse angrerepo. Kresna, kula wonten timbalan. Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun. Nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan. Ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning kayiwangan. Mula Kresna, gandheng wis wolawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar, turta ulun tansah kawirangan. Mula babakan Semar jugar lan mboyani nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Kemarang Maduka. Kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora, kita kudu bisa ngiri godha kelawan Kakang Badranaya. Mula panggiri godhaning Kakang Semar ulun pasrahke kelawan jeneng kita Narayana. Nono ngestaken dawuh. Lajeng kemarang Maduka muduna ana ing jagat. Ulun paringi parilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone bangun kayangan. Lho niki ngestaken dawuh pukulun. Gandheng sawonten waca dapat duka wiwang adi pukulun kelan ana kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah ulun ing Ndorowati. Palugon lagune lekas Lukita. Lukita linuting kidung. Katung katereng namomong memangon manah rahayu. Permoni, kula wonten timbalan ing adawu pukulun. Aja wedi kangelan. Ketapno Purwadya Bala baju barat kabeh kinen lumarap ana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone mbangun kayangan. Yen perlu jiwa ingkang resik, jiwa ingkang suci, tumindak ingkang becik ing ren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga. Nono ngestaken dawuh pukulun. Lajeng lan ana kula nyuwun mamet madal pasilan tumurun wonten madya boten tapakan sanding Wadya Bala. Iya ya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Karono karenan marti siwi sinawung resmining gitu. Koko Rabu kebarang kula cumadung dawuh Arjuna kula wonten timbalan prastawa dawuh timbalaning iwang mikulun Manikmaya pancen pun Kakang Yang Kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta. Apa pancen mung kepengin kembali marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten.
Nah, menapa mboten badhe ngleling semingatasipun paduka menika sami priksa. Bilih paduka Kanjeng Prabu Ndarawati teka Giri Godha dhateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka. Janaka wonten timbalan. Aja wujud nata Ndarawati lan Arjuna keparang paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksasara Maruta Janaka wonten timbalan Kaka Prabu wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati rasamu ayo kake tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka. Wujud buta. Apa dasarmu kowe wujud macan? Menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tertentu gegeraken Sangya Para Kawula Karang Pradesan. Kanthi cara mekaten mboten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar anggenipun bangun kayangan. Yo. Aku tak ngambah dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki monggo kula dherekaken Kaka Prabu. Pandhawa tata kate Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawanabana Margana Samirana lan Parayang wonten dawuh Pandya Bedhari. Pandya Bedhari wonten timbalan. Pandya Bedhari wonten timbalan. Ape para wadya bolo rak wiji mboko siji saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae. Dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarep ning Karang Kadempel. Ngerti yo? Yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Monggo nampa ngemban dawuh timbalan ing Sang Hyang Jagat Girinata kowe karo aku kinen Giri Godha kawula sak Karang Kadempel. Aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuhaning Kakang Semar. Sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawenen ala, ingkang bener gawenen luput. Enggak bos bener keblate, ingerno keblate, yo para baju barat, wah dah. Lajeng pangkatipun berwadya bolong bincang menopo. Orang kata
Lintang sambung ngobrol, Raja Lintang itu mulia mangkat di noiki. Non ngisto akan dawuh nyuwun pamit mandiyo badari. Thank you.
Sato palwono teng ranu tersing karso tersing karso miwa teneng kanyut Sidatagung Om Sidatagung ningan mata teka tansah dadya sidem Hawi kena mastu silat merimang jagat karono sirang tondo kawisi saning bisono sono sinawong lang melobes temasi santun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap ting baladio minusi tongo poma pranis koro karono getim yang jaman burwo minarti tameng lalu tomang getekap asalaning gobito tan munden geng pralambang matumbo tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo aneng gini gabin tengah iku hati doso purwo iku marang siam jadri luwih doso 10 purwo marang wiwitan nadan kata ditaing jawet ing kasongo pertolo kaungkulan ing akoso racak samyanggo noraras nanging datan kata gini piting dalu manggi hanenge gumlaring praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura sinten minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Yudhistira ya Sangajata Satru Risaksana wis kepareng lenggah madyaning gambar orang montro-montro si pateng ubo doro yaya sang ibang batoro dharmangi jawanta sinepo sang ganing poro kadang jangkep panenggak pandorat satreng jodi pati raden hario perkudoro satreng madu koro raden janoko datan kandun satreng sawo jajar tuin bimiro tau raden akulo sadiwo ya raden pinten nangsen ing jawi andir melabar sang ganing poro naiko samyung gantung pasisiran begambir melabar yaya samudra datan po tepi katingal jejel riel rabet bebet pipit prasasat atopan dengkul datan po solo parandini katingal tidem madani pasmakan negari ngamarto datan ngomong samyanya bowo nadian gogodongan kang ngobah samirono datan mampah data sakuling manggih kawis dengan rawi puno tagung ing dorowati miwanoto ing manduro sikro lenggah jajar kelawan sang bumi noto anyar ngiswara bendi munya mangungkung kanjeng nobi sanata samedhara pangandikan dadya kemangun wujining pangandika sanata prabu darma kusuma ing dereng kababaring lisan
puri mangkin tanpa sirik. Mas Moro Beng Langit Sretenon ning pasewakan pusana maneka warna Pusmitangotyono Myang Panjra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring Tejo Laliwaran Lir Ki Laci siring Tade Wimbo kekondom re
mingin katiuping maroto maroto mando saparan mangambar hongas hong hong nunamit pasang kaliman tapi tinebino ing loduni tumawaing tawang tawang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi ngamarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarta Koko Prabu Ndorowati Yayi, malam-malam menopo. Sewanipun ngoroko Ndorowati yang sepisan tertinju datang kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih. Malam-malam menopo sewanipun ngoroko Ndorowati dinten sak mangke menika. Wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga. Suka sak biantu bot repotipun ngeroka Ndorowati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Handra hinggang Guswitorum Kasilreng Samirono Mre Sekar kadung kong ngas kandanyo Mabeh raras renaning driya Om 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 Soraus kados pundi dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng mambabarana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndorowati Yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata
Nang negari Ndrawati nados nampi pageblug kathah para kawula enjing saking sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun mboten kirang-kirang anggen kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata. Miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene ngatindaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing neraka Ndrawati, Yayi. Nyuwun pamunten, Yayi. Mboten marah-marah babisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Plejing Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sarang kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bilih badhe nganti ingkang raka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ing kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaking Jawata mila mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun ngrembah makaping-kaping. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged madhangaken. Pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged mudhari perkawis menika kala wau. Mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali ing atunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung yen kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Plejing Ndrawati Werkudara saguh nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan kengrayipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak. Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek. Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampah ingkang tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwala. Koko Prabu, Koko Prabu paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang mboten badhe selak. Yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing neraka Ndrawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sakbiyantu boten repotipun ing neraka Ndrawati mboten sanes kejawi namung wonten sabdaning Jawata ing sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Ratune Ratu Tama Pati-pati Linowe Pranayaka Tiasraharja Panagari becik-becik Parandini tandati Taliasing Kalo bendu Malah bangkit mangkinan Dutro Rupi tukang ribeti Nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka ing Ndrawati nata ing amarta Prabu Darmakusuma dadosaken legek ing driya. Datanmu badatanmu sik nganti kaya tugu sinukarta ya kaya pratima kencana.
melenggai kanyupi nyongko wartu kanyut jana ganten wartu jana banget song menang durung abang durung manding casaring bertolo kasaru geger jobo pihak ngarso tangkapin nguri kok sebar bonamu apa tokang dati darunani orang umat cansung orang ke gajah medo suka wantilan kejawi namung utusan saya karang adempel atma janipun lurah Semar lurah Petruk Semar lurah Bagong yang wantur minggah datuloyo pihak kang samyo sumimu manggilun bering burung kawulu konco pihak pihak no dayo minggir dalut dalan dalut dalan dalut dalan Terap silani ro ngaco makan astani ro kali astani ro kali pisan yen ngandika magawe pranta oh
yen ngandika magawe obronto. Koko Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati jagat waisaning Bathara Wayapura jagat. Yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Negari Ngamarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos. Tumuntun ngatimbal no menopo wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarjo sak praptaniro. Panakawan Petruk kanrong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma. Yaya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ku tampanana kula pundika jimat paripendayan ing kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho li omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling, Truk. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rarjo sak praptanira Panakawan. Tansah pinayunganing kawidadan ning sambi kala sawanipun ing ngabdipun Bagong. Ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarjo pangestunipun Dara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo pangestunipun Dara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana nuli nggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Petruk kanung bolong padha rarjo sapraptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Yo Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nuli nggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe. Punakan Bagong padha rarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Nuni nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo sinuwun Mandura kuwi gelucik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono, Truk. Nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun. Selamat tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha rarjo sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan Nadyanala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es wae piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara wae ngalembono karo kowe. Nadyanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wes. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah.
Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Eh malah aku kena diajani malah kisruh pikiranku. Nah iya, wis kebacut dadi wong bebas. Pono kawan Petro Podorarjo sak pratamu. Milujeng den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Pono kawan Bagong Podorarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka milujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu kula tampanono. Pono kawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning sun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenenganing sun ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira nggih. Sababe apa kok utusan kelawan atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara, kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Inggih. Megogok enten ngajeng omah. Boten purun apa-apa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pedak dicaosi unjukan mboten diunjuk caosi daharan mboten dipun dahar. Iya, pono kawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane enek ngopo to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepenginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhewe isih cilik dikulo wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku, bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku iki meneng wae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku kuwi ya wis tuwa. Areng apa to wong tuwa kuwi. Ning ngerti ya, bapakmu kuwi duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu kuwi tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Ning pirang-pirang tahun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi beda kaya mbiyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bendak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yang tau kawu lo sak negara Ngamarta kuwi padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasanya aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalindra, mongko Nalindra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye yo njelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang, bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi, wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to.
Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku wong nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Sadurunge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Amarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Amarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Amarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Amarta kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadean Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha bangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Amarta mujudake negari kang adil makmur waroto tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatut rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gur kon aktif? Ampul sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Darma Kusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing sinuwun Prabu Kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara. Oh. Wow. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sah dadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka jamus kelima sada. Petro. Nun. Omongo karo bapakmu. Yen panten butuhke probeya. Yen panjen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal awol. Petro kondoro bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu probeya saka Janaka Maduka ora ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kondo karo bapakmu. Yen Ndadipati Maduka ora isih kurang, mengko kasatrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin Gong. Lumayan. Mm-mm. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Heeh. Lah Semar nek nyekel dit grusah-grusuh kowe. Nek ora aku sing nyekel, wis ora bakal teriak solasi-asasi, Tru. Nek samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dhiraken tinggal budhal wonten ing Karang Kadempel sinuwun Prabu Darma Kusuma.
pono kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Koko Prabu uga keparang rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Oh ngaten iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndorowati awit negara Ndorowati ketaman pegebluk. Loh. Ndorowati ketaman pegebluk? Iya pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kakang Prabu isih kepareng lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong. Eh? Nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Sebabe Sinun Prabu Ndorowati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Wela. Ha kanggo ngapa? Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ndorowati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya. Nek Ndorowati ditumbali pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndorowati timbali awake dhewe. Ngamarta ki peraturane ki antri kok, Go. Sing dhisik ya dhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndorowati.